Widowati kaperang dados kalih. Ing kesepisan monggo 8 Mbok Semi nganti kadang-kadang Widowati 7. Oh iya, kene sik ya. 1 2 3 4 5 6 7. Watese kene Mbak Yu karo Adi ra kenal. Dadi kok bisa dadi bisa guyang. Rasa guyang. Ya kon mare Adi, Adi pinter guyang. Mangga kadang-kadang Widowati, Mbok Semi, Dik Dewi, Dik Jika, Delani, Dik Nur, Dik Parmi, Dik Titik Sedeng, Dik Kiki Fatmala. Peyok to, Mas. Saiki gambang. Masih ketumpang adicara beksan makurmatan bilangan kalih kawastanan beksan kaprajan beksanipun Bapak Lurah Daniel Marteknyong nyuwun suri sairot yanipun Bapak Budi. Terus anggening perlengga tamu yang sampun nampi napala beksan minangka panglari panglaras monggo kula dherekaken Dewi Marak Mayung tumuju Desa Sono Langan Krida Mataya. Ya Pak Diman dalu kalenggahan dipun sembadani anggen dipun mengugati Bapak Suharto gelar Mantripun Sri Budaya Taib kadang Widowati larasati wonten bilangan gangsal malas makar sarengan Mardi Budaya Indonesia dipun abadikan di syuting Kaisa Multimedia kerjasama sound system Gademarem Eldin Jaya Jarot, operatornya kayak diombe ini loh. Ben orang ngantuk. Bawa ngombe.
Malik Ijeng miring Nggih.